Bangga lan Prasangka ditulis dening Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 17. Elizabeth banjur nyritakake marang Jane esuke apa wae sing wis kedadian antarane dheweke lan Pak Wickham. Jane ngrungokake kanthi kaget lan kuwatir. Jane ora ngerti kepiye bisa percaya yen Pak Darcy nganti kaya ngono. Ora pantes kanggo dihargai dening Pak Bingley. Nanging uga dudu watake Jane kanggo meragukan kejujuran wong enom sing katon becik kaya Pak Wickham. Kemungkinan yen Pak Wickham pancen ngalami perlakuan sing ora adil wis cukup kanggo nyentuh rasa welase Jane. Mula ora ana sing bisa ditindakake Jane kejaba mikir becik marang loro-lorone, mbela tumindak saben wong lan nganggep kabeh sing ora bisa dijelasake minangka kesalahan utawa salah paham. Kalorone, ujare Jane, mesti wis padha kesasar kanthi cara sing ora kita ngerti. Mbok menawa ana wong liya sing nyebabake salah paham antarane Pak Darcy lan Pak Wickham. Intine, kita ora bisa ngerti sebab utawa kahanan sing gawe dheweke adoh siji lan sijine tanpa nyalahake salah siji. Yen pancen bener, lan saiki Jane, apa sing bakal kok kandhakake kanggo mbela wong-wong sing mbok menawa dadi sebab masalah iki? Ayo bela uga wong-wong kuwi, supaya kita ora kudu mikir ala marang sapa wae. Guyu sakarepmu, nanging kowe ora bakal nggawe aku ninggal pendapatku, Lizzie. Coba pikir, sepiro ala yen Pak Darcy nindakake kaya ngono marang wong sing dadi kesayangane bapake. Wong sing wis dijanjeni bakal diparingi masa depan. Ora mungkin, ora ana wong sing nduweni rasa kemanusiaan utawa peduli marang reputasine sing tumindak kaya ngono. Apa mungkin kanca-kancane Pak Darcy nganti kesasar banget babagan dheweke? Kan ora mungkin. Aku luwih gampang percaya yen Pak Bingley sing kesasar tinimbang yen Pak Wickham nggawe crita kaya sing diceritakake marang aku wingi. Jeneng, fakta, kabeh dijlentrehake kanthi jelas. Yen ora bener, ben Pak Darcy sing bantah. Kejaba kuwi ana kejujuran ing ekspresine. Iku pancen angel lan gawe bingung. Wong dadi ora ngerti kudu mikir apa. Nyuwun pangapunten, sejatine wong ngerti persis kudu mikir apa. Nanging Jane mung yakin ing siji perkara, yen Pak Bingley pancen kesasar, dheweke bakal nandhang sengsara yen kabeh iki dadi umum. Loro bocah wadon kuwi banjur diceluk saka taman amarga wong-wong sing lagi padha dirembuk wis teka. Pak Bingley lan sedulur-sedulure teka kanggo menehi undangan langsung kanggo pesta dansa ing Netherfield sing wis suwe ditunggu sing bakal dianakake Selasa ngarep. Loro wanita kuwi seneng banget ketemu maneh karo Jane. Kandha yen wis suwe banget ora ketemu, lan bola-bali takon apa wae sing wis ditindakake Jane wiwit pisah. Nanging marang anggota keluarga liyane, dheweke ora menehi perhatian, ngindari Bu Bennet sak bisa-bisane, ora akeh ngomong karo Elizabeth, lan ora ngomong babar pisan karo liyane. Ora suwe, dheweke banjur pamit kanthi cepet nganti nggawe sadulure dhewe kaget, kaya wong sing kepengin cepet lunga saka sopan santune Bu Bennet. Bayangan pesta dansa ing Netherfield nggawe kabeh wanita ing keluarga dadi bungah. Bu Bennet nganggep kuwi minangka penghormatan kanggo anak wadone sing paling tuwa lan luwih seneng amarga undangan langsung saka Pak Bingley ora mung kertu biasa. Jane mbayangake wengi sing nyenengake karo kanca-kancane lan perhatian saka sedulure. Lan Elizabeth seneng mikir bakal narikake karo Pak Wickham lan ndeleng bukti saka kabeh sing wis dirungokake liwat sikap Pak Darcy. Rasa bungah Catherine lan Lydia ora gumantung marang siji wong utawa siji kejadian. Amarga sanadyan dheweke uga pengen nari karo Pak Wickham, dheweke uga ora kekurangan pasangan liyane. Lan pesta dansa tetep dadi pesta dansa. Malah Mary uga bisa njamin keluargane yen dheweke ora keberatan melu. Sakjerone aku isih nduweni wektu esuk kanggo diriku dhewe, ujare Pak Collins. Iku wis cukup. Aku ora nganggep dadi pengorbanan yen melu acara sore sok-sok. Pergaulan nduweni hak marang kita kabeh. Lan aku kalebu wong sing nganggep wektu kanggo hiburan lan santai iku perlu kanggo kabeh wong. Semangat Elizabeth wektu kuwi dhuwur banget. Nganti sanadyan Elizabeth ora kerep ngomong karo Pak Collins tanpa perlu,
Elizabeth ora bisa nahan kanggo takon apa Pak Collins bakal nampa undangan saka Pak Bingley. Lan iya napa Pak Collins nganggep pantes melu kesenengan ing wayah bengi kuwi. Elizabeth rada kaget nalika ngerti yen Pak Collins ora nduweni rasa ragu babar pisan lan ora wedi bakal dikritik. Apa saka Uskup Agung utawa saka Lady Catherine de Bourgh amarga melu nari. Aku ora nduweni pendapat, ujare Pak Collins. Yen pesta dansa kaya ngene sing dianakake dening priyang enom sing nduweni reputasi apik kanggo wong-wong terhormat bakal nduweni pengaruh ala. Lan aku uga ora nduweni keberatan marang nari. Malah aku ngarep bisa diajeni nari karo kabeh sepupuku sing ayu sakjerone wengi kuwi. Lan aku uga njupuk kesempatan iki kanggo njaluk panjenengan Mbak Yu Elizabeth kanggo dadi pasangan ing ron tarian pisanan. Lan aku ngarep sepupuku Jane ora nganggep iki minangka kurang ajar marang dheweke, nanging ngerti sebab sing bener. Elizabeth langsung krasa kejiret. Elizabeth wis ngrancang supaya rong tarian kuwi kanggo Pak Wickham, lan saiki kudu karo Pak Collins. Semangate dadi ora tepat waktu. Nanging ora ana sing bisa ditindakake. Kebahagiaan Pak Wickham lan awake dhewe kudu ditunda sithik meneh, lan penjaluke Pak Collins ditampa kanthi sopan sakbisane. Elizabeth malah dadi ora seneng karo perhatian kuwi, amarga perhatian Pak Collins nyebabake pikiran liyane. Saiki Elizabeth wit mikir yen dheweke dipilih saka antarane sedulure kanggo dadi ibu rumah tangga ing Hunsford Parsonage lan dadi bagian saka pergaulan ing Rosings. Pikiran kuwi alon-alon dadi yakin nalika Elizabeth weruh Pak Collins saya sopan marang dheweke lan kerep nyoba muji kecerdasan lan semangate. Sanajan Elizabeth luwih kaget tinimbang seneng karo efek saka daya tarike, ora suwe ibune menehi tandha yen kemungkinan Elizabeth bakal nikah karo Pak Collins iku perkara sing nyenengake banget. Nanging Elizabeth ora gelem nanggapi tandha kuwi amarga Elizabeth ngerti yen kuwi bakal nyebabake perdebatan serius. Pak Collins bisa wae ora nate nglamar, lan sadurunge kuwi kelakon ora ana gunane padu babagan dheweke. Yen ora ana pesta dansa Netherfield sing kudu disiapake lang dirembug, para Mbak Yu Bennet sing luwih enom mesti bakal nandhang banget waktu kuwi. Amarga wiwit dina undangan nganti dina pesta dan terus-terusan nganti ora bisa mlaku menyang Meryton. Ora ana bibi, ora ana perwira, ora ana kabar sing iso digoleki. Malah aksesoris kanggo pesta wae kudu dituku liwat wong liya. Malah Elizabeth uga krasa kesabarane diuji amarga cuaca kuwi gawe Elizabeth ora bisa nerusake kenalane karo Pak Wickham. Lan ora ana sing bisa nggawe dina Jumat, Setu, Minggu, lan Senen dadi nyenengake kanggo Kitty lan Lydia kejaba pesta dansa dina Selasa.